Kangkung kuwi pancen sayuran sing paling drama bolo. Lah piye? Durung dimasak wae ketok akeh, tapi nek wis kena geni alah-alah mercil kaya gur samplokan tok bolo. Lah dino iki aku masak oseng-oseng kangkung bolo. Campurane tak campuri tempe, bumbune wae ya simpel bolo. Lombok berambang bawang karo tak kei saori saus tiram bolo. Nek kowe pengen weruh bolo, cara kelanku ki piye? Ya wis tontonan video iki bolo. Seperti biasa bolo. Sing pertama kuwi rajang-rajang dhisik bolo. Lombok berambang bawang tak irisi tipis-tipis kaya ngene iki ya bolo. Lah terus tempene juga tak irisi dawa-dawa kaya ngene iki bolo. Yen wis rampung rajang-rajang saiki cethika geni bolo. Bar kuwi minyake tuangno. Terus lebono tempene bolo. Delok ento bolo, wernane lak wis dadi coklat eksotis. Iki udu gosong ya bolo. Mergo iki lagi berjemur ning jero wajan. Nek wis kaya ngene iki segera dievakuasi bolo. Nek ora segera dievakuasi mengko dadine tempe metal alias ireng gosong kaya masa depanmu sing kakean turu bolo. Saiki wayahe eksekusi bolo. Lombok berambang bawang tak oseng-oseng. Nek sekirane ambune wis glandreng tekan gone tangga-tanggane bolo. Wayahe nglebokke kangkunge bolo. Waduh, lah iki kangkung apa rombongan piknik? Lah kok sakmono akeh. Aja kaget lho bolo, kangkung ki pancen pinter acting. Saiki ngono ketok gagah, tapi mengko alah-alah dadine gur sak nyik. Nek wis rada alum ngene iki to bolo, kudu dikeki bumbon bolo. Uyah setengah sendok cilik, Royco yo setengah sendok cilik. Aja lali moto seprapat sendok cilik. Lah terus tak kei saus tiram sak nyik. Bar kuwi diudak-udak terus bolo nganti alum. Delok ento bolo, aku lho masak nganggo sotil emas. Kuwi tandane apa? Ya iki engko masakan bakal dadi masakan sing berkelas. Baik tuh. Tempene lali bolo. Ora apa-apa, tak tumpang ngene. Iso-isoe tempe kok iso ngasilani lho bolo. Saking ngeleh iki lho bolo, wahis. Mangsak karo ngeleh yo ngene iki bolo. Lah gandeng aku mau ki lali nyemplungi tempe, wajanku nganti digosong bolo. Iki emang sengaja ora tak kei banyu bolo. Mergo iki jenenge teknik utawa trik. Trike jenenge deep fried kangkung bolo. Wis dadi bolo, iki jenenge tumis kangkung tempe. Teknik gurun Sahara, mergo kering kerontang bolo. Lah nek kowe piye bolo? Kowe termasuk tim kangkung blenyek nganggo banyu apa tim kangkung sing ora nganggo banyu kering kerontang kaya isi dompetmu?